sedya sedulur yen sliramu ora jujur aku trimo mundur wiwit biyenmu aku ra wis kandha marang kang slira aku ora butuh apa-apa butuhku sabar narimo janjine aja sida nanging yo ngendi kamu ora kena aku wos pestine Cek lu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok Pak Eblo kok sing sanese pundi? Turu, monggo lo nglilir-nglilir. Kandhane kok. Engko dak nglilir agar ndonga swaraku. Angge ngantaraken wilujeng dalu sedaya kemawon warga Kedalon lan kalangan sedaya kemawon. Angge khususipun kagem Bapak Panitia Kedalon lan Bapak Lurah sampun nimbali ketoprak Bapak Daryanto alias Pak Temok saking Duka Gembleb Sukoharjo Kutoharjo Pati Bumi Minatani. Nggih, matur sembah nuwun bubare sedaya warga Kedalon ditambahke ketoprake karya budaya dipinaringi seger kewarasan panjang umur kathah rezekine ada bilahine lan padha seger kewarasan sedaya padha lancar rezekine sedaya kemawon. Amin Allahumma amin. Nggih. Heeh, di awal lah ya wis didongakno ya didongakno maneh, Nduk. Heeh, sing penting dongane sing apik-apik kanggo warga Kedalon sedaya kemawon. Heeh, iki karing lipur kalian sedaya penonton lan sedaya warga Kedalon. Khususipun dipun aturi apa? Dangdut apa campur sari? Dangdut. Dangdutnya apa? Caping gunung. Biasanya ngono cah nom-nom iki arek-arek ngene iki. Apa Mak? Dangdutnya apa lho Mak aku kangen apa ngono? Apa gubuk asmara? Hah? Lintang asmara tarik bro. Aku kok kangen karo dulurku lanang halo Munata. Dari Surabaya lho. Rumah Sam cedak piye? Hah? Ratnantika karo Palapa lambemu gambleh. Surabaya. Loh, cek Mas Sugana sidik Mas, sing biru Mas. Seati setiaku bisa anduweni marang sang Lasmi. Rasa Pemuda ospek bergoyang. lintang bulan
janji sapa yang mukti sapa yang pati. Pemuda ospek wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Bagus angkat ngerasa atimu tresnaku tulus roning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal tresno. Rakyat nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Osik Asik karya budaya Asolole. Pemuda Ospek Community. Siang pantoro ratri mong eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulakni. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane kakak balik jani janji sapa yang mukti sapa yang pati. Tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Jangan nyawa oncat saka raga Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal seno. Mas Tambang Winarso. oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Oke. Oke. Wes. Ngene iku tak. Heeh. Loh. Nduk, semene diceluk nyai. Lah iya, semene diceluk nyai lho buyute sepira. Ora dadi ngopo, undangan sing penting gak jangkar ya sayang ya. Ya, semoga ibuke, bapake kang badhe ngersake lelagon campur sari napa dangdut, semoga tak tunggu di atas sini. Apa meneh kalian bapak panitia, semoga napa bapak lurah ingkang badhe ngersake lelagon, semoga. Anak-anaknya juga banyak loh bro, bersama karya
budaya bersama Dek Ati. Sing ndi? Sing lemu iki wani pira kowe? Wah ndingi, iki ndingi ning gone pasar Juwana dinyang wong 20.000 ora tak kekno kok. Ah? Lomboke maksude. Wes pikiranmu sing ora-ora. Heeh. Ayo, Dek. Ayo, Dek. Heeh, buyute maju. Kene nyai kowe buyut ora apa-apa. Sing penting kewarasan. Amin. Nomor 1 yuk. Oke. Oke. Dikasih apa sayangku? Lali janjine ya. Lali janjine. Heeh. Hah? Ya, Karo sapa? nek janji ki aja sampe lali ya, Nak. Ah, janji minangka utang. Sampeyan kowe nek ditagih ning gone konone. Ning kono aku dhewe ra roh. Sono aku ning kono mbok tusul tagakmu. Ah, nek kabeh ya nyusul no. ya. Heeh. Ya, semoga bro. Raja Salto teko, ucul-ucul terus. Ngono ya. An, aja mbok ganggu ya, Nak. Iku engko nek mutrung, bathak kowe kesetrum. Heeh. Kesetrum apa? Setrum listrik untuk iki. Ayo. Jane Aku di-prank terus. Karya
ngundang kok mbayani ya. Loh, kadang apa jatuh cinta karo ledek karya budaya lho. Oh, ngono ya. Oh. Jan kondang. Kandhane kok. Nek wis kadang jatuh cinta ya ngono kuwi, Nduk. Lagi canem model saiki ngono kae. Ngono ya. Heeh. Kira-kira tanggapane ngene iki piro? Ah, lah murah meriah, Nduk. Piro iki? Wedhus poreken entuk. Masa iya? Ah, kandhane kok. Apa wong mos 20.000 lho entuk wis. Ndak iya, Mi. Kandhane takoki lho Pak Kemok nek ora percaya. Ora wong nek, Mi. Hah? Ro bapake mau liwat training nggawa. Ayo kandhane yo panjere neng. Oh. Tambahane sapi loro. Janjane Jane. Oi. Wes. Lah kok gak kerasa? Kadang mak seneng aku gak kerasa, Nak. Apa meneh malah nampani nek ngene iki aku. Lali sekabiane, Nduk. Apa meneh nek diimbu alhamdulillah. Permintaan dari Mas Andis panyunanipun Dewa Tresno mau menyembahkan suaranya yang merdu. Monggo Kang Mas, langsung dipunaturi bersama ledek karya budaya. Yuk ledek yang cantik yang imut, mau pilih biduane Mas, di Mang Mas Adis. Mas. Kowe aja ning pojokan ngono, Mas. Kowe aja ning pojokan ngono. Ngono tak geret rene aku malah meteng lho. Sing meteng aku apa kowe? Ayo langsung tak turuti. Yuk Mbak Ana. Ayo milih sendiri. Kamu pilih yang mana? Monggo. Sanese kang badhe ngersake lelagon semonggo. Yuk. Panyunane Mas Adis Dewa Tresno. Sembarang. Nur. Dewa Tresno. Kula ngenteni
Ayo Nur, goyang Nur. Wis ketemu lolongan tekniku lapor tresno nanging galor-loro ati iki sayang wis aduh yang mas opo kudu nikah Sayang orang kira yen wis kasep tekaku kejabol kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Mana janji dan sumpahmu ini kondo tresno sehidup semati Demi cinta pengen anduweni esok deh bakal tak baleni Wong sawiji sing tansah tak utuhi muga bisa lan sabar ngakeni yen mangkono ayo bareng tetunggo anyuwun marang dewa tresno nyuwun marang dewa tresno Kiwon Tresno, terima kasih sayangku bebekku. Besok ketemu lagi ya sayang. Aja terus mendelik toh. Lu wong lagi rene kok wis mendelik kuwi lho. Nggih. Gimana permintaannya Bapak Ibu? Enten? Gimana? Ya selendang biru. Heeh. Tak ganti selendang abang lah ya Mas. Aduh ya Allah. Yuk, Dek Pian. Pian. Kowe ya aja ngerti bojomu terus bojomu tak go mulih kok. Bojomu kudu mbok ingeti ae ngene cah. Ngetok-ngetokno nek nganten anyar ya aku kudu tak go mulih aku. Aja ngono aku gak ditaboki piye. Sayangku, cintaku, bebekku, ada permintaan yang di sebelah panggung, ada selendang abang. Mboten krungu. Jenengan wau dereng rawuh. Kula mangap lambene dereng rawuh. Dereng, mboten krungu lambene kula mangap. Lintang asmara, panehno blimbing kuwi. Ketoke mau ya wis rampung ya. Sebentar ya, Bro, tunggu ya.
sih nyuwun? Lah kok ora tanggung jawab? Ah, ngono lho. Heeh. Kok kalah karo cah cilik? Cah cilik lagi berdimbu kok. Laris. Heeh, panjenengane adike mau lamunan dan juga ada wirang sama kalih mase panjenengane pun wirang. Nggih. Apa nih sing kalah? Sing kalah aku apa kowe? Ya ngerti nek kuwi lagu. Ku ya. Ngono, lah saiki dadi masa depan. Heeh, ya sayangku, wirang. Siapa iki, Dik? Siapa iki? Silvi. Ada permintaan wirang, sayang. Jangan mesem-mesem gitu dong. Malu aku. Ya sayangku, ada permintaan dari Mase dan adike sama. Aja dhuwur-dhuwur, ora apa-apa kok nek kedhuwuren nduk tak lorot kok ngisor. Wonge maksude. Semoga kamas panjenenganipun wirang. Tunggu sebentar ya, Bro. Nanti kalau Mbaknya nyanyi, aku suruh kesini. Wes ambok koroyok kayak sego tumpeng yo lah. Ora.